Diajeng garwanipun kakang, malam jemah tek udan rimis-rimis. Udan rimis-rimis lapo? Ayo wayahe sunah rasul to yo. Nang ayo nang kene. Alah-alah sunah rasul ora mikir nang ngene iki. Wayahe ngrungono jimat kok. Kuwi panganan nopo neh kuwi? Lah kok lali apa njeno piye to iki? Jimat kuwi lho, sajian malam Jumat. Sengono setan-setane kuwi lho. Alah, kudu wis medeni wong pisan kuwi. Iki apa to, Gang? Kok nggo sandusel bareng iki lho. Ndarana. Alah, lah jembri wong kelekem kecut. Jumat. Sajian malam Jumat. Jimatku di mana, Jimat? Ih, suara apa itu? Aduh, bulu kuduku berdiri. Siapa kamu? Kamu yang mengambil jimatku? Enggak, Mbah. Saya enggak ngambil jimatnya Mbah Dukun. Pasti kamu yang ngambil jimat. Pasti kamu yang ngambil jimatku. Cepat, berikan jimatku. Enggak, Mbah. Ampun, Mbah. Jimatnya Mbah Dukun ada di Istana FM, Mbah. Hah? Di Istana FM? Sungkir! Sungkir! Apa kamu olodong lo? Apa saya orang kecil sumingkir? Mohon perhatian, jimat sajian malam Jumat segera dimulai. Ingat, acara ini bimbingan orang tua dan untuk dewasa, tidak diperuntukkan bagi penderita jantung, paranoid, dan ketakutan yang berlebihan. Di langit, bulan sudah tak bersinar lagi. Hanya awan hitam tipis yang tampak berayun, beriring. Ketika angin malam berdesir mengusik rimbunan semak tua yang mengering, sesekali terdengar sayup jerit burung malam menyeruak membelah keheningan. Saat sejuk embun mulai membasahi malam yang tengah terlelap, gurat keheningan alam seketika lenyap, tatkala remang cahaya suluh membias di pekatnya malam. Riuh lolongan anjing-anjing kampung menyala garang. Inilah malam Jumat Pahing. Malam yang penuh dengan keangkeran, penuh dengan keramat, dan sebuah malam yang dijejali aroma mistis dan menyimpan berjuta misteri. Jimat sajian malam Jumat menguak tabir-tabir misteri. Kembali tim Jimat menyapa Anda. Jimat sajian malam Jumat menguak tabir-tabir misteri. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal Aidin Wal Faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Jimatres dimanapun Anda berada, malam ini adalah malam Jumat Pahing. Saya Ki Banu Asmoro. Mohon maaf untuk para jimatres dimanapun Anda berada. Untuk malam hari ini, untuk siaran 95 FM Istana Radio Bojonegoro Lucky Break, dan sekarang live di channel YouTube Radio Istana 95 FM Official. Terima kasih untuk seluruh jimatres dimanapun Anda berada yang malam hari ini sudah bersama saya. Sekali lagi, minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Dan tentunya juga para jimatres, Anda yang punya cerita-cerita misteri, baik itu pengalaman pribadi atau mungkin orang lain, kirimkan saja cerita misteri Anda ke studio Radio Istana FM di Jalan Mungin City 126 Bojonegoro Jawa Timur, atau bisa inbox saya di Facebook Ki Banu Asmoro. Baik,
Terima kasih untuk seluruh jimaters-jimaters dimanapun Anda berada sudah tergabung dalam grup Facebook Jimaters Istana FM. Salam jimaters, selamat Hari Raya Idul Fitri untuk seluruh jimaters Nusantara dimanapun Anda berada. Sekali lagi, tentunya juga saya ucapkan minal aidin wal faizin untuk seluruh jimaters-jimaters yang malam hari ini sudah bersama saya Ki Banu Asmoro. Dan para jimaters-jimaters dimanapun Anda yang lagi bertanya-tanya mengenai cerita misteri bersambung lemah kuburan, ya. Ini cerita misteri lemah kuburan bukan berarti kita uploadnya lama, bukan. Karena apa? Ini penulisan cerita misteri lemah kuburan ini belum selesai. Jadi kita menunggu dari Mas Agil selaku penulis cerita untuk menyelesaikan ceritanya. Kalau mungkin ceritanya sudah selesai, langsung kita upload bagi para pecinta misteri dimanapun Anda berada. Sekali lagi, mohon maaf ya, mungkin atas keterlambatan cerita misteri bersambung lemah kuburan ini. Tentunya nanti kalau sudah selesai, untuk penulisan cerita lemah kuburan akan saya hadirkan dan tayang di channel ini. Namun jangan lupa, yang belum subscribe silakan subscribe, like, komen, share, dan mengaktifkan tombol loncengnya. Di malam ini adalah malam Jumat Pahing. Sebagian masyarakat Indonesia ini sudah merayakan Hari Raya Idul Fitri. Tentunya juga kita ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri untuk seluruh masyarakat Indonesia yang beragama Muslim. Saya mohon maaf, selama siaran jimat mungkin ada salah kurang dari saya, ada salah kata dari saya, atau mungkin ada yang disengaja ataupun tidak disengaja dari saya. Saya sebagai manusia biasa meminta maaf lahir batin, minal aidin wal faizin untuk semua para jimaters-jimaters dimanapun Anda berada. Malam hari ini saya akan coba memberikan cerita-cerita misteri untuk Anda semua. Ini cerita misteri yang pertama saya akan coba hadirkan di malam Jumat Pahing adalah satu cerita misteri pesugihan dokar aneh, ya. Ini beda dengan dokar aneh yang dulu. Ini adalah salah satu cerita misteri dari Bojonegoro sendiri yang konon adalah pemuja setan, yaitu pesugihan dengan menggunakan dokar, yaitu mendapatkan harta benda yang luar biasa. Nah, masih banyak lagi cerita-cerita misteri yang lain, ya. Untuk itu, jangan lupa subscribe, like, komen, share, dan mengaktifkan tombol loncengnya. Oke, saya Ki Banu Asmoro. Ini dia, saya hadirkan untuk cerita yang pertama adalah cerita misteri pesugihan dokar aneh. Salam jimatres, salam satu misteri. Au. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Agus Salim dari Pondok Pesantren Al-Khaziniyah Bojonegoro. Monggo, dulur-dulurku semua yang mau ikut umroh bareng saya dan Radio Istana FM Bojonegoro, langsung daftarkan diri Anda ke kantor Radio Istana FM Bojonegoro. Insya Allah, aman, resmi, dan amanah. Wassalam. Umroh bareng Radio Istana, hudan duyung. Kembali tim Jimat punya cerita dengan judul Pesugihan Dokar Aneh 2. Cerita ini merupakan kisah nyata yang dibagikan narasumber yang tidak mau disebutkan namanya.
sebut wai jenengku Parmin. Umurku 32 tahun. Duwe bojo siji Sumarni lan anak telu. Sing barep jenenge Agus 7 tahun, sing nomor 2 jenenge Asep umur 5 tahun, nomor 3 Surti lagi wai umur 8 wulan. Omahku neng Kecamatan Sekar. Jeneng desa asliku ora tak sebutake. Kedadian iki diwiwiti rikala taun 1980. Jaman semono desaku isih kalebu pelosok. Dalane isih ora kena dilewati kendaraan. Yen mongso rendeng dalane embet blekok-blekok. Yen wayah ketiga bleduk tok lan kebak tletong sapi. Listrik ya durung ana. Hiburan ae ora ana. TV nek kampungku ora ana sing duwe. Yen pingin delok TV kudu ning desa sebelah sing jarake kurang luwih udakara 4 kilometer. Pegaweanku dadi buruh tani lan apa wae. Mergo ya ora duwe sawah, tegal alas ya durung ana sing buka. Alas isek ketelan kayu jatine ya sak. Lantaran wit gelugu gedine mergo alas isih gung liwang liwung ora ana blandong kang nyolong. Esuk kuwi bojoku lagi gawekno sarapan sego goreng tiwul, sisane dangdangan wingi. Ngono ae aku wis matur nuwun iso mangan sego. Mergo pegaweanku ya ora mesti sok entuk duit sok ya ora. Apa maneh ajine wong mergawe jaman semono mung ewan repe sedinane. Kuwi nek ana. Kang, iki lo sarapane. Sego mambu tak goreng iso gawe ganjel weteng. Ya, Dik. Ancen enenge iki arep piye? Ya sepurane durung iso nukokke beras, Dik. Mergo ya gawean ora ana. Anakmu ning endi kok sepi? Dolan gone Pak Bayan karo kanca-kancane mau. Enak-enak ngomong-ngomong wong loro dilalah ana Pak Lugito teko. Pak Lugito kuwi wong sing sugih sawah uga sugih duit. Ukuran jaman semono ya minangka juraganku. Men, ayo nek nganggur besekno tegal kulone omah kae. Karo ngresi omah ya. Anje, Pak, siap. Ya wis, nang budal aku tak ning pasar dhisik. Juragan Lugito salah sijining pengusaha kelontong utawa toko gedhe ning daerah panggonanku. Biyen usahane mendrip-mendrip bebasan hidup segan mati tak mau. Nanging saiki saya ora karo-karuan sugi. Lan tokone liyane nek omah ya duwe, nek pasar ya pirang-pirang nggon. Sakwise juragan Lugito pamit, aku agi-agi nyekel pacul arep gawe. Ing salah sijining wengi rikala dina malam Selasa kliwon, nepaki bulane seser tanggal 14 malam 15. Aku, Supri, Mukit, ketepaan kebagian Jogo bengi nek pos rondo. Karo main kertu wong telu cegah lek. Bengi iki hawane kok adem banget ya, Kang? Wis biasa udara gunungan ya adem to, Gus. Celukanku karan Pak Agus. Ning aneh lho Kang, bengi iki pancen adem. Adem tenan koyo gak biasane. Lagi angenin dadekne mengkorok tenan kok iki. Kandane Mukit mangkono. Lagi enak-enak rembukan keprungu teko kaduan suara asu baung. Gawe tambah mengkoroking wulu. Tintrim lan nyenyet banget bengi kuwi. Wong telumung pandeng-pandengan krungu suara asu baung teko kaduan kuwi. Kak, enek suara asu baung ya, Gus. Iki mesti tulodo rapi iki. Ya, ayo keliling kubeng desa nek ngono.
iki ya wis jam 11 nih. Mengko gek-gek ene sing ora-ora. Wong telu akhire medhun teko pos rondo melaku bareng arep ngubengi desa. Karo nggawa senter lan penrungan. Asu baung isih keprungu lamat-lamat. Gawe girise wengiku. Suara jangkrik wengi uga kewan liyane keprungu. Wong telu tansah ati-ati lan lumaku ing dalan lurung desa. Enak-enak mlaku teko kaduan katon sinar remeng-remeng. Kaya cahyane ting ya kuwi dilah utawa lampu teplok jaman biyen. Lan suara gento klinting-klinting keprungu lan suara bengaing jaran. Kagetku ora karu-karuan. Keprungu swara sing aneh-anehi kaya mengkono kuwi. Saya suwe swara kuwi saya cedhak. Swara apa ya, Kang? Kok kaya suarane mlakune jaran? Iya, Cek. Ayo ndelik ning cedhake wit luntas kae. Ayo dinceng. Apa kae sing mlaku mrene kae? Ayo. Wong telu banjur agi-agi singitan utawa ndelik sak mburine wit luntas sing kebeneran rodok dhuwur dadi ya ora ketok nek disawang teko dalan. Angin sumilir rumasuk ing balung sumsum. Swara bengah lan lakune jaran saya cedhak kagetku ora karu-karuan. Atiku ndrodhok, jantungku deg-degan, kaya-kaya dengkulku coplok-coplok. Mergo ngerti dokar jarane putih kemetap lumaku, eneng kusiri nganggu kelambi ireng. Rodok tuwa wonge sak mburine ana tumpukan sak. Lampu ting tansah obah-obah katiup angin. Kaya-kaya dokar kuwi ratu meplek lemah. Saking domblonge nganti ngerti-ngerti maklap dokar kuwi ilang saka panyawangku. Tak ucek-ucek mripatku. Iki mau apa, Kang? Apa, Kang? Kaya iki mau dokar pesugihan menawa wae. Njur, sapa sing mek pesugihan wong kene iki? Ah kok ngane-ngane saja ya. Ha. Lah kuwi kan, aku dhewe ya ora ngerti. Wis, ayo mulai-mulai ae, mulai. Aku kok wedi ngene iki. Wong telu agi-agi bradasan budal mulih nek omahe dewi-dewi. Aku langsung tumuju ning omah. Let sedelok wis langsung mbuka lawang. Mergo gembok lawang tak gawa dewi supaya ora ngepoti bojoku. Enggal-enggal aku mlebu karo prenggosan. Kok prenggosan enek apa, Pak? Aja tematemu, Bu. Iki mau ana sing aneh-anehi. Nganeh-nganehi piye to, Pak? Banjur aku cerita karo bojoku kedadian nganeh-nganehi sing dak temoni mau. Hi, munggono sapa ya, Pak, sing ngemek sugihan? Lambu ya, Bu. Mengko ndang Pak Lugito. Ning ati-ati lho, Pak. Ora oleh curiga kaya ngono lho, Bu. Wong aku ki mergawe nek kono ya ora ketok piye-piye wonge. Ora krasa rembukan wong loro kuwi saya suwi saya ora keprungu kalimput wengi kang tan saya dalu. Srengengene wis jumudul. Ing sisih wetan tandha nek dina wis ganti esuk.
aku agi-agi budal besik ning tegalane Pak Lugito. Sawetara iku ning omah Pak Lugito, esuk kuwi bojone bengok-bengok teko kamar. Pak E. Pak Lugito sing lagi arep buka toko kaget keprungu suarane sing wedok. Agi-agi langsung mlayu memburi neng kamar. Ini ngopo bu? Iki piye pak? Surti pak. Surti kenapa bu? Iki deloken, Surti kejang-kejang, lambene murah-murah pak. Ya diben mengkulak mari dewi to bu. Wong jenenge bucah cilik wis gumoh, ngono kuwi ya biasa. Gumoh piye to pak? Iki ambekan angel ngene kok. Pak Lugito mung nyawangai sajak orang aneh-nganehi opo kang dumadi nek ngarepe kuwi. Deweke banjur iling opo kang biyen nate dilakoni. Mangkene crita. Duk jaman urip susah, bebasan sedino mangan sedino ora. Pak Lugito bingung lan mumet golek ubetan supaya iso gawe tuku beras ngingoni anak bojo. Kabeh usaha dilakoni ning Yosih durung nemu dalan penak. Sawijining dina pas nek warung kopi dhewe keprungu rembukan nek enek wong sing biasane dadi jasa nuntun supaya iso dadi urip penak. Jenenge Mbah Somo. Pak Lugito banjur miterang, banjur dikandani nek omahe nyebrang kali udakara 5 km. Teko warung kopi kono. Kaya-kaya ana padangi dalan gawe uripe Pak Lugito. Mangkono grenenge ngati. Dekne gumregah enggal-enggal tumuju ning omahe Mbah Somo. 5 km anggone Pak Lugito dirasakno cedhak, najan kudu mlebu alas lan tegalan uga nyebrang kali nganti ping pindho. Wayah surup Pak Lugito wis arep nyebrang kali. Urung ae nyebrang dilalah dheweke dikagetake ana ula gedhe tlusur-tlusur ngedhang dalan. Lugito kaget banjur mundur rong jangkah. Hah, ula. Ula, aja ganggu gawe marang aku lho. Aku arep nang omahe Mbah Somo, saperlu golek pitulungane urip. Mula sumingkirno teko dalan iki. Aku tak lewat. Ula gedhe rupa ireng iku ra obah teko dalan kali kuwi. Lugito ngerti kedadean iku jane wedine ra karo-karuan. Apa meneh wis manjing sandi Allah. Nanging rasa wedi iki dikipatake adoh mergo duwe keinginan supaya iso luwih apik uripe. Duh, ula. Mbok yo sakne aku. Soalnya aku tak liwat jaluk pitulungane Mbah Somo. Nek kue gelem menehi dalan aku, apa jalukmu mengko tak wenehi tak sembadani. Krungu guneme kaya mangkono, lah kok ula iku saya suwi saya obah lan dadi bulek gedhe njur ilang lan jumedul ketok wujute wong tuwa gawe pecut lan nganggo klambi sarwa ireng. Kagete ra karo-karuan. Dengkul rasane otek awake sumpyo jantung kaya pedhot-pedhoto. Ngerti kedadean iku. Nang mlaku, Ger. Nang mlaku. Har ngomong mangkono blegre wong nganggo klambi ireng iku ilang. Musno teko ngarepe Lugito. Lugito banjur mlaku nyebrang kali tumuju kelipe dilating sing ning ngarep pondok ya kuwi omahe Mbah Somo. Sawise kanthi genah lan gampang nyebrang kali, Lugito wis tekan ngarep lawang banjur uluk salam. Kula nuwun. Nganti ambal ping telu ra ana sing semaur. Kula nuwun. Kula nuwun. Hah, eneng tamu ta ge mau. Monggo mlebet mawon ora dikancing kok omahe.
lawange bukaan wae. Aki-aki lugi tom buka lawang. Saibo kagete. Lawang dibuka dekne ngerti pawongan sing nganggo sarwa ireng kaya sing diwuri nek pinggir kali mau. Aneh. Wong iku kok wis nek jero omah. Mangga. Mangga pinara. Inggih, Mbah. Kene longgo sing penak. Jenengmu Lugi Toto. Aku wis ngerti kekarepanmu mrene iki. Kowe pengin sugih ta? Kowe pengin mulya? Pengin derajatmu kangkat? Sugihmu mblegedhu ta? Kaget Lugi Toto keprungu gunemi Simbah Soma. Ujug-ujug kok wis ngerti jenenge. Luwih kaget meneh kok wis ngerti karepe mrono. Ora usah gumun, ora usah kaget. Mergo aku ngerti wong sing mrene iki mesti njaluk pesugihan. Lugi Toto banjur cerita apa kang dadi tujuan lan kekarepane. Isa kelakon apa jalukanmu Lugi Toto. Ning ana syarat-sarane. Syarate menapa niku, Mbah? Syarate menapa? Syarat-sarane iki abot. Apa kowe sanggup Lugi Toto? Sanggup, kula sanggup, Mbah. Abot kaya ngopo kula sanggup nglampahi. Sanggup nglampahi pokoke. Angger urip kula dadi kepenak. Menawa ae setan wis mlebu sak jroning atine Lugi Toto sahingga lali sak kabehane. Yen kowe pengin kepenak uripmu kudu ana sing luwih ngepenakno. Maksudipun, Mbah, syarat-caranane sepisan kowe kudu nyediani sentong kosong. Kapindo saben malam Selasa kliwon kudu mbok wenehi sesajen. Lan kaping telu saben dina Selasa kliwon wanci purnama, kowe kudu nglegakno apa sing mbok senengi, sing mbok tresnani diwenehno Kanjenge Gusti Ayo. Menapa, Mbah niku? Tumbal. Tumbal. Tumbal wong sing mbok tresnani. Iso anak, iso bojo, iso keluarga. Lan rewang. Inje, siap, Mbah. Pokoke anggere urip kula penak mulya sugih, Mbah. Napa mawon mboten napa-napa jalukane, kula sagah sanggup, Mbah. Yen wis mangkono, saiki kowe ngeningno cipta kene. Kene lungguh. Lungguh kene sila madhep pengarep omah. Remna mripatmu. Lugi Toto banjur manutae kandhane Mbah Soma. Sak banjuri dheweke lungguh sila ngremake mripat ngeningake cipta. Dilalah let sedelok kaya-kaya sukmane dekne ucul teko ragane. Sukma kuwi ngambara dituntun wong tuwa nganggo klambi reng tumuju ngendi parane ya ora weruh. Rumangsane dheweke diajak mlebu. Mlebu panggonan kang gegirisi. Akeh pasangan kang udo mlejet kebak ringet lan getih lan nyawang kanthi sawangan kotong. Wong-wong kuwi padha mergawe abot lan sok-sok ana sing tukang jaga nyebeti gawe pecut. Lugi Toto kaget mergo ngerti ana wong lanang kang nyawang dekne kaya-kaya koncane tangga desa kang wis mati. Katon awe-awe njaluk tulung mergo dipecuti dening sing jaga kuwi. Kranggeh-kranggeh arep nulungi ning dheweke ora iso. Ora let suwe teko panggonan kang gumebyar mencorong ulap-ulap ning mata. Ngerti sesawangan kang kebak mas inten lan sak panunggalane. Sak kedepan dekne ngerti wong wadon ayu gawe kemben lan jarik. Dekne mung mesem nyawang tekane Lugi Toto.
mari ngono dekne diwenehi kendil banjur ditompo. Mak biar sakwise nopo kendil iku langsung ganti kahanan sakawit yo kuwi isih ning omahe Mbah Somo. Iku mau gambaran wong-wong kang wis mlebu nyambut gawe nek gone gustine minangka imbal balike pambiyantune gustine ning wong-wong iku. Yen awakmu wis entuk kendil berarti karepmu wis ketekan lho kita. Saiki mulya. Mulya. Tuku kembang kantil, kembang setaman lebokake ning jero kendil iku. Saben malam Selasa kliwon kecerono getihmu. Sausi keprungu mangkono, Lugito banjur pamit mulih teko papan omahe Mbah Somo. Ganti dino, ganti wulan, ganti tahun. Usahane tuku Lugito rodok majulan lancar. Wis rodok kepenak panguripane. Dilalah dino iku kaya-kaya keprungu suara bisikan lamat-lamat. Aja lali, mengko bengi wanci purnama. Makdeg atine Lugito keprungu suara iku kaya-kaya menehi pangeling-eling nek kudu siap tumbal. Merga malam purnama. Nek sak suwene iki Selasa kliwon biasa mung ngeceri getih lan nukokake kembang, la iki ngepasi bulan purnama, tegese wis wayahe kirim tumbal. Bengi sawetara jam 10 Lugito mapan sila sak jroning senthong. Lagi ae mak lapis katon ana dokar digeret jaran putih karo pusir kaya Mbah Somo teko. Lugito, aja lali kowe. Saiki wis wancine aku njaluk janjimu. Janjimu menehi tumbal marang gustine. Iki wis tak gawakne duit lan emas-emasan sak dokar cacahe tompon. Inje mbah, pun siap niki tumbali. Lugito, kendele isi kembang setaman kang ana banyune sithik wibukakno. Lan sawangono. Banjur kendil isi kembang setaman kang ana banyune kuwi dibuka karo Lugito. Saibo kagete. Lugito ngerti gambar sakjroning banyu kendil ya kuwi Pak Sarwi. Pak Sarwi kuwi ya wong tuane dhewe. Dekne ngerti yen Pak Sarwi bakal dadi tumbal perjanjiane karo Mbah Ratu Ayu. Dekne karo nangis. Mbah niki Mbah, niki tiang sepuh kula Mbah. Aduh ngapunten Mbah, ngapunten kula lepat Mbah. Lugito, Lugito, ora usah tangis-tangis. Kabeh wis mbok niati lan mbok kajati. Ora usah digawe susah. Iki bagianmu iki lho tampanono. Mak brek tiba ning ngarepe kuwi duit saksakan lan mas-masan. Saibo bungah lan senenging Lugito ngerti bondo dunya sakmono akeh. Nganti kelalen yen bakal kelangan wong tuwa lanang. Iso suka itu nalang. Suka, suka, suka. Esok repet-repet bujune Lugito gawe wedang kopi lan godhokan menyok kanggo Pak Sarwi marotuane. Ning sakwise dinteni ning ngarep omahe utawa emperan omah, bapake ra metu-metu, wong adate tangine malah ndisiki. Ning iki kok aneh, yamine durung tangi. Banjur dheweke mlebu senthong. Kaget ra karo-karuan sakwise ngerti Pak Sarwi isih turu ning amben.
katon kaku motone mendelik ilate metu kaya-kaya bar ditekek utawa bar diubet-ubet ulo. Pak Sarwi mati mergo didadekake tumbal. Tumbal karo anake ya kuwi Lugito. Wong desa ora ngerti. Ngertine matine Pak Sarwi mergo kena angin duduk. Setahun lumaku Pak Lugito tambah ndodro sugi. Tokone buka cabang ning endi-endi kang dadi sugi. Biyen Lugito kang melarat ora dianggep saiki dadi juragan sekabehane. Wong desa nyembah karo dhewekne. Telung tahun lumaku. Dilalah bengi pas rikala Lugito semedi ning jero senthong, teko meneh dokar kang digeret jaran putih iku. Lugito, apa kowe ora ngerti yen wengi iki malam Selasa Kliwon wanci bulan purnama? Dadi janjimu tak jaluk meneh lo kita. Kandane wong tuwa kuwi. Lu kita kaget lagi eling nek bengi kuwi wayahe menehi tumbal. Kaya biasane banjur buka kendil lan disawang sak jroning kendil kuwi mau. Delalah ketok ana anake wedok Surti. Ora, ora. Ojo Surti, ojo. Lugito. Apa kowe lali janjimu? Iki tak gawekne duit karo mas-masan sak meneka iki lho, tambah lono. Mak brek tiba ning ngarepe duit karo mas-masan. Lali maneh karo anake Surti sing ditumbalake. Mergo saking seneng lan bungai ibuke Surti sih nangis rabar-bar. Lugito katon tokalan biasa-biasa wae. Kasak kusuke wong desa sawise ngerti Surti mati, kabeh digandeng-gandengake mau bengi sing ya kuwi meroi dokar aneh. Apa mergo Pak Lugito ngemek pesugihan, mangkono tondo pitakoneng para warga. Dino-dino lumaku. Rikala kuwi bengi Parmin dikongkon jaga omahe Pak Lugito karo jenenge Supri. Mergo Pak Lugito keluar kota sak brayat jarine arep kulaan. Dasar butuh duit ya diiyani wae pegawean kuwi karo Parmin. Ngancik surup wong loro budal ning omahe Pak Lugito sing rada adoh jarake mergo omah biyen ya isih arang-arang. Sak bubare magrib wong loro kuwi wis tekan omahe Pak Lugito. Dilalah swara manuk kukuk beluk kaya-kaya ning dhuwur omah lan swara asu jeguk saka kadoan keprungu. Gawe mengkiriki gitok. Aku lan Supri ngombe wedang kopi lan mangan telo godhog gawanane bojoku lan karo ngudut. Kang, kok ndelok suasanane ngene iki kok kaya-kaya sing awak dhewe temoni ndek biyen kae ya, Kang? Kowe iki jan meden-medeni wong wae kok. Iya, coba rasakno to. Coba jajalen. Sepi to, tintrim, nyenyep ya. Mung keprungu swara kewan bengi wae. Gek-gek mengko nang eneng dokarane meneh yo. Ora Kang, menawa ae kuwi mung pikiranmu. Pikiranmu ki mesti wedi wae to. Urung rampung nggone omong Supri. Aku dikagetake swara mak grumpyang sak jroning omah. Jumblak aku. Arep mlebu ndelok apa sing tiba ning jero omah mau mengko gek nang maling mergo bondone Pak Lugito saking akeh. Ning ora iso mlebu mergo digembok omahe.
Aku lan Supri mung buka lawang omah lawas kang manggoning sebelah. Suara-suara kaya wong ngorok ya keprungu. Jan nganeh nganai omah Pak Lugito kaya-kaya kebak mistis lan misteri. Nanging mergo tanggung jawab aku lan Supri tak wanek-wanek ake mergo nduweni tanggung jawab jogo omah Pak Lugito kang ditinggal lunga jam wis ngancik 11 bengi. Ha kok iling aku wengi kuwi dina Selasa kliwon ngepasi ngancik wulan purnama kapindho ing taun iki sing ngepasi dinane Selasa kliwon. Bulan tak sawang katon bunder seser katutup mendung tipis-tipis gawe-gawe suasana tambah mistis. Angin sribit-sribit nambahi hawa ngantuk. Sak seliran kaya weruh sorote lampu teko kaduan. Kang, pian ngerti kaya apa, Kang? Apa to ya? Mengko nang dokarane. Piye iki? Kebulet rasa wedi. Mung duwoen ngerti dokar karo jaran putih kuis mak jelek ning ngarep omahe Pak Lugito. Kaya weruh wong tuwa lanang klambireng medun langsung. Menungso kurang toto. Apa pancen lali apa pancen nglali? Menungso. Wah, akeh-akeh menungso ki jan lali karo janjine. Lali karo guneme. Apa ya Lugito lali nek saiki wayahe malam Selasa kliwon wanci purnama. Lugito, ngendi janjimu? Keprungu pambengoke wong tuwa iku aku karo Supri otek ora iso piye-piye. Janjimu tak jaluk Lugito. Bareng ngono mak lap ilang sak kedeping mata. Apa bener Pak Lugito duwe pesugihan dukarane ya kan? Mestine kuwi. Lah kok krungu nagih janji ngono mau. Iya paling. Mergo saking keweden aku karo Supri ra iso turu. Banjur ngantek parke esuk. Jam 8 esuk ujug-ujug ana polisi teko omahe Pak Lugito ngabari nek Pak Lugito kecelakaan ning kawasan Gunung Kawi sak bojone ngantek mati. Untung wae anake sing loro ra melu budal ning Gunung Kawi mergo ditinggalake ning penginapan. Geger wong sak desa krungu kabar iku. Nanging klesak-klesik dikaitake karo pesugihan dokar aneh sing rame dadi omongan. Najan parmenan Supri ora crito sak mestine ning wong-wong wis padha ngerti. Sakwise kuwi omahe Lugito dadi suwung mergo ditinggal anake loro mondok ning Kediri golek ilmu lan jagani iso ora dadi korban pesugihan bapake. Suwunge omahe Lugito dadi angker nganti pirang-pirang taun. Mbuh kepiye awal mulane lah kok omah magrong-magrong iku dilalah bengi-bengi kobong entek rasiso. Lah pas kobongan kuwi akeh wong ngerti ana sak klebating dokar kang miber saka omahe Pak Lugito. Aku karo Supri muji syukur karo Gusti ora dadi tumbale pesugihan dokar Pak Lugito lan uga bersyukur najan wong melarat isik kuat iman ora kebimbang gebiar lan nikmane donya kang sakwetara iki. Nyuwun ngapura jimatres kabeh desa lan jeneng sing jupuk pesugihan dak samarake supaya nyingitake keelekaning liyan. Muga-muga Pak Lugito padhang dalane lan jembaro kubure. Iki cerita nyata saka aku Jimatres Bojonegoro Kidul. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Agus Salim dari Pondok Pesantren Al-Khaziniyah Bojonegoro. Monggo dulur-dulurku semua yang mau ikut umroh bareng saya dan Radio Istana FM Bojonegoro, langsung daftarkan diri Anda ke kantor Radio Istana FM Bojonegoro. Insyaallah aman, resmi, dan amanah. Fasilitas memuaskan, didampingi langsung oleh pembimbing Radio Istana yang sudah berpengalaman.